Rukun Islam cacai ono limo. Kang sepisah moco sahadat dadi kewajiban. Koni sholat limang waktu kang katelu aweyakan sepadane kang kebapak so ing bulan Ramadan kaping limo munggah kaji lamun mampu kabeh mau ojo sampai dilalekno angger sehat awake lan akhlake Rukun Islam cacai ono limo kang sepisah moco sahadat dadi kewajiban kapindo lakoni sholat limang waktu kang katelu aweyakan sepadane kebapak poso ing bulan Ramadan kaping limo munggah kaji lamun mampu mau ojo sampai dilalekno angger sehat awake lan akhlake angger sehat awake lan akhlake.